Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki singkatnya cerita bahwa Rasulullah itu diutus ngelakoni qiyamul lail. Terus kula baleni malih awal Rasulullah dados nabi niku namung diwajibaken qiyamul lail. Tapi qiyamul lail sing ekstrim niku hampir setengah malam. Ini ku jenenge napa kumil laila illa qalilan nisfahu awing kus minhu napa qalila. Jadi pertama kali kewajiban Rasulullah nu nglakoni qiyamul lail niku minimal separuh. Niku mawon nak saged auzid alaihi nak iso kan napa tambah. Wingi pun kula terangaken kenapa Rasulullah kan qiyamul lail. Ko innalaka finnahari sabhan tawila. Karena ketika siang nggih niki perlu diperhatikan tentang kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan. Sabhan apa? Tawila. Sabhan itu kegiatan. Misalnya sing dagang nggih dagang, sing tani nggih tani, sing mulang nggih mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah, nggih. Kerja itu termasuk apa? Ibadah. Tapi piye wae surah kerja itu surah kedunya. Sebab itu nggak bisa ibadah sing bentuke kerja itu koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumak ninai ati eling Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya koyok kula jenengan kerja dagang, itu cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku dadekno panas. Misalnya transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek bathi akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi yo ngeluh. Intine itu sesuatu sing mboten mahdhuh, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampeyan milih wiridan alhamdulillah nggih para pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampeyan milih wiridan astagfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampeyan milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asyaddu wat'a wa aqwamun apa kila. Piye wae wektu bengi ini wektu sing paling pas nggo eling Allah secara murni, secara tulus. Ini wae kula bolak-balik matur, pilihan wiridan niku zaman Nabi itu macam-macam. Orang yang karaktere syukur kan milih alhamdulillah. Sing karaktere rasa dosa, merasa salah kan milih napa istighfar. Sing karaktere tauhid nggih milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karaktere masing-masing. Sebab itu wiridan itu biasanya kalian kiai-kiai riyen zaman Basim Asari nganti sakniki mun dipilihno sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil sakniki niku pun kalah mbek hukum adat. Nah niku bolak-balik ulama matur hukum adat itu menjerumuskan. Nggih to nggih. Kita mulai cilik nganti tuwek, ciri utama wong saleh iku qiyamul lail. Niku 2:30 napa jam 3. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastaghfirun. Nah istighfar ning wektu sahur. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosah kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan. Ukuran sukses nak bupatine teko, gubernure teko. Ya memang ndak jelek, tapi ya luwe apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artinya bandingannya minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tawabil asharihum yastaghfirun. Neng waktu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiyang sae nggih ngoten tatajafa junubuhum adil magoji yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge wong akeh anal magoji saking nggon turu. Jadi nak dalu tangi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Allah nifati tiyang sae nggih ngoten walladzina yabituna li rabbihim sujadau bagian. Yabitun nginep bermalam. Orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud.
Tapi kemudian ada hukum adat. Memang baik, hukum adat itu baik, misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya Istighosa Kubro nu running lapangan Kodam Jaya, ning lapangan Bojonegoro. Karena ini mana anak bupati teko, pemenang presiden apa? Teko. Nah, kan terus ra jelas. Unsur takorupe ra, nah api ya api. Tapi unsur takorupe ra jelas. Ra jelasnya nak ditakoki, "Mu iki hebat Istighosa presiden teko. Kira-kira presiden ra teko apa jumlahe sakmono?" Kira-kira daya tarik kepen istighfar nangis apa mergo engko ana presiden teko apa bupati teko. Engko naras do teko nang gremeng. Ini masalah-masalah sing memang baik, artinya dibanding nekano inul ya apik wiridan. Tapi wiridan adat ngene iki aja menggantikan asal usul wiridan sing anut aturane Rasulullah. Ngene iku nek wektu sahur. Misalnya jenengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, itu aja sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam, karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba'ah, wiridan sing onok sanate, onok silsilah. Liyane iku gawean hukum adat. Kaya bar maghrib, mergo wong bar kerja, perhitungane rak perhitungan ngoten. Kena apa Istighosa tahlilan bar maghrib, mergo nek awan akeh wong kerja. Sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili iya asad duat au aqwamun apa gila niku tengah malam niku satu wiridan sing dianggap luweh marekno ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku walladzina yabituna li rabbihim sujadau wa qiyamah. Wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampai nak teng Arab Saudi, teng negara-negara sing tesih percaya niku jenenge tarawih niku dimulai jam 10, jam 11. Nggih kathah tarawih sing ngenteni waktu sahur. Karena awal daripada hadis tarawih secara umum mangko Ramadan imanan apa? Wahtisab. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Nah niki mboten sing paling populer, sing paling cepat. Pun repot. Ini wow, akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewa no tumak nina, sholat sing ditompo, sing rukuke tumak nina, sing sujudnya tumak nina. Di sisi yang lain terawih paling laris itu sing paling cepat. Itu masalah-masalah sing kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman api dibanding gak terawih. Itu kan keduman paling minimal lah. Keduman paling apa? Minimal. Nah akhirnya berhubung keduman paling minimal kita tuh sama gini. Istighosa Kubro yang ngenteni ning lapangan besar, ngenteni ngundang Kodam bupati guber. Itu masalah-masalah memang tidak jelek, tapi ora aturan. Nah, secara aturan awal-awale wiridan ora ngene iku. Wiridan itu mahallul munajat wa mahallul musofat. Jadi satu munajat itu kiai kuno nak maknani napa bebisian. Munajat artinya napa bebisian. Bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud takokno basakur takokno iki. Sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot nggo bebisian mbek pengen. Ujuk-ujuk kok ana silsilah wiridan kudu bareng-bareng pancen contoh silsilah sanad ya janggal. Bebisian kok rame apa? Lan salat tahajud itu ora ono hadise kon salat jamaah mergo awale darane munajat. Jadi jenengan kudu ngertos jadi meskipun sebar wiridan ning lapangan bertahlilan ning tonggo itu memang kita lakukan baik, tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttaba'ah yaiku ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Qumil laila napa illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Dan ajinan tang sanate napa Gus niku kabeh teng hadis sahih al ahaditsus sittah. Hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail. Nggih kabeh hadis 6 niku nerangno
Allah iku turun idza bagian apa sulusul lail. Allah iku turun ning bumi ning langit dunya nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya setengah 3 sampai jam 3 jam setengah sekawan. Itu rano nih gini hadis Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib, bar isya. Itu tetap istilahnya idza bagian apa? Sulusul lail. Jadi paham ya? Lha iku wiridane organisasi, kowe iku kiai kok anut organisasi. Wiridan ning lapangan, wiridane wong organisasi. Misalnya Ansor nganakno wiridan bersama ngundang bupati, waya pilkada kepen istighosah narik simpatik ngundang kiai-kiai haris. Iku ora wiridan macara. Kowe ora usah melok meh. Nah, diundang Gus ra teko ya teko, tapi kan aja mbok menikmati ya biasa ora. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan, satu sauk, cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri. Jadi tidak dikoordinasi oleh pihak manapun. Iku jenenge tatajafa junubum anil madji mergo yad'una rabbahum khaufan, yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufan atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran, mergo kangen pangeran wa toma artinya apa kangen pangeran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down songko ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka di wiridan dalam rangka takorup cangkeme, wiridan dalam rangka buyute, wiridan dalam rangka takorup, wiridan dalam rangka apa ini? Pilkada. Mulane mari laknat dosa. Tenang soal wiridan dalam rangka takor. Jajal tapi ke undangan ngono payu ta ora kira-kira. Ayo wiridan dalam rangka takorup ilang payu ta ora? Ora payu. Wis melenjenge kadoan. Wong ibadah kok gak dalam rangka napa? Takor. Tobat ya tobat. Wonten niku tobat. Aku lah balik itu dah, wonten ate dugi. Nak takok ya apa elek Gus ora elek, tapi apike mau bandingane timbang ketoprak ya apik iku. Ora eleke ya ora wiridan kok elek. Tapi apike apik ning ndi wiridan kok dalam rangka. Wiridan ora ono dalam napa? Rangka. Wiridan ya dalam rangka takarrub napa? Ilallah. Mareni, urip-urip mareni. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad iku ya alamu iku pirsa sapa rabbaka. Annaka sak temene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni qiyam sira Muhammad. Kowe nglakoni qiyam adna sing luwih sithik. Akal ladik sing luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone lail. Wa sulusahu lan sepertigane lail. Nah, iki pangeran iki nyalahno, mat kowe tak kon qiyamul lail jebule orang nganti 2/3. Padahal 2/3 ora berarti nak bengi mbok gawe 12 2/3 meh pinten? 8 nggih. 2/3 ne 12 pinten? 8 to? Pinten? 2/3 kok 8 to. Nah, iku Kanjeng Nabi iku ora nganti 8 jam iki disalahno. Mat, kowe tak kon qiyamul lail kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah 4 tangi wis mbak ngenteni subuh berarti malam mau pirang persen. Iku wis empet-empetan. Ngono nek umat utang lagi akeh jatuh tempo. Ngenteni kasus. Ora krana yaduna rabbahum khaufau wa kangen pangeran ngenteni kasus. Perkara utang akeh dikarep akeh mbek pangeran terus lagi menungso kacau tok. Mulai kula mboten ate, kula nganti sakniki mboten ate donga nggih, gitu biasa mawon. Ya ora ben dadi kiai, ora kepengin bu swarga, ora kepengin napa-napa, mergo tak angen-angen kok parek pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Iki cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, jangan-jangan masalah. Mulane cara wong tasawuf nak bayangno
Pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Jadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa, kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentingnya apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah. Sehingga ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah dhisik-dhisik gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae. Ya tetap wajib disembah, Allah tetap Allah. Dan ini penting kalau terangkan. Kulo niku ahlul Quran, ngerti betul usulnya Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii cara bahasa Arab. Iku kelebihannya mau sitok, mergo nyebut Allah. Misalnya contohnya ten. Wa huwallazi ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum. Allah iku zat sing nguripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing nguripno kowe men. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane mau kata Allah tok, liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah cah bayi ora roh, nak manusia baru urip mati. Sing bedakno Islam be ora. Ngono iku nak cara wong iman diunsurno Allah, uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih jogeman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe. Terus ketok ora penting ya swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampe tak cerita di Quran itu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rondok tuwa kuat. Iku umur-umur produktif. Kok sak kula umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nah, cilik lemah. Mangane diasupi angele ra karuan. Rondok ABG pedigasan. Puncake pedigasan nomor 36 30. Bariku rentamen tuwa pikun. Lha iku umpama ora nyebut Allah apa hebate ilmune Quran. Manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja. Setelah remaja menjadi tua. Setelah tua menjadi lemah. Dofa wasai. Itu kan hukum alam biasa. Semua orang ngalami itu. Quran kok cerita itu kan sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa yaiku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rada gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tuwek. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya domire nek Allah meneh summa ja'ala. Mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Yaiku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Berarti intinya ya mau nyebut Allah tok. Sing iso bedakno Islam mbek ra Islam nyebut Allah tok. Nah ini penting. Lah saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya ya biasa ning donya ana masalah. Jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat. Jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu tuh wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke ning pundi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mek mati. Lan Allah zat sing ngekeki ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu amal. Terus Allah mirsani ndi sing lulus ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing bedakno Islam be ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana. Lah nek cara ilmu sosialis utawa kalmak utawa marxisme kan
Ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan, ya kemudian ada penderitaan. Dinyebut Allah ora kudu pas wiridan, tapi satu mental, satu karakter akidah. Mana kalau nak GR, tak sering-seringnya mursid nyebut Allah, ora sering wong Quran. Nah, kau nak ngenteni nak wiridan. Kene iku ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat, idza syahidtu kullasain syahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial, sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih? Jadi ben ngerti sampean. Jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedano mergo di Quran iku diunsurno krana Allah. Ya mau nak cara Quran istilah kaya wa wallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan kemudian Allah pula yang membangkitkan. Dan cara bahasa IPA itu sederhana, ada kehidupan tentu kemudian ada kematian, itulah siklus alam. Itu sederhana kan, ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan, itulah kehidupan. Nah, kowe saiki katut iku apa katut sing Quran niku terserah kowe. Katut PKI apa katut Islam itu. Jadi ketara, kula nu anggere ngaji Quran tak titeni lho. Ini kan lafaz ini kan sederhana. Mengke terus proso. Prosone gini di situ ana nyebut kata ya itu terus akhirnya Quran dengan segala final ilmune ngendikan ciri utama wong apik ku nak apa-apa diunsurno Allah. Itu maksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Dengan ingat Allah iku ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatmainnul ati iku iso tenang. Jadi ilingi Allah tiang-tiang hakikat tuh orang ngenteni istighosah kubro, ora usah ngenteni pastore kowan. Ya pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nak ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya mancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Ana wong mulang yo kaya kula niku sering istighfar. Mergo mulang ku yo ana dosane, go ngetokno gobloke sing diulang. Bertambah diulang tambah sadar nak. Riyen itu tohas durunge ngaji rak pidato pedene pom. Bareng ngaji terus kok di etika. Ngerti tak? Enggak siapa-siapa, Pak. Jadi mulane daftar wali ku penting. Ben kowe roh nak gak layak kualifikasi. Syarat pertama itu ora oleh seneng wong wedok. Waduh. Kedua ora oleh seneng duwe. Waduh. Oh, syaratnya wis ribet kan, angel kabeh. Terus gak mikir sesuk. Waduh. Wong sesuk kreditan. Jadi, tapi baru kayak ngerti syarat itu gak sombong. Ini tetap tak daftar. Benra sombong. Jadi syarat itu penting dan paling gak sombong. Jadi falladhi bima'na alladhina. Kalau ini kan pun senam nahwu kan. Ladhi kok bima'na alladhina. Wa sadaqah ora iso mbok rujono ning ladhi. Nah rujono ladhi rak Kanjeng Nabi terulang 2 kali. Rasulullah Muhammad orang yang datang membawa kebenaran dan beliau juga yang membenarkan. Lalu orang mukmin posisinya di mana? Lah anak Nabi ku tunggal ulaika ning ndi wong jamak. Jadi kita roh tak wari bingung Imam Suyuti kira-kira ya tak wari bingunge. Berarti kan mufrad. Maknane Kanjeng Nabi. Nah wasodako yo normale wasodako kan balik ning Kanjeng Nabi. Berarti kan satu figur, satu orang. Lah terus ulaika wong akeh-akeh. Daripada bingung bisa iki wasodako itu golekno rujuk. Ya ora kudu mengarep santu ya wah. Lah dilawak ya nekat. Oh no mergo ora balik ning ngarep. Ya dadi mubalagh ahli swarga sing nyampekno ikhlas. Berhubung iki mubalagh ra nyampekno ikhlas berarti ahli. Ya ora usah mabum ngono mari drengki no. Nah, jadi mulai dari rasa libur, mulai hanti khatam, sampai khatam. Berapa sangat ini khatam yang di Swargo, mari akeh sing ora. Nak rencana aku yo, ora usah wis tak kubri ijen. Ngadepin rokok, wong wis ora kubri.
Ben ke pengalaman ya, jadi khusus ning Quran niku wonten tausi'ud dhamir napa? Tausi'ud dhamir. Dhamir dibagi-bagi. Kula perhati kata lah sinau tentang itu, terutama teng Senawawi. Ulai kate mengkono-mengkono kabeh ya ulai iku al-muttaquna wong sing takwa kabeh, wong sing ngindari kabeh asyirka ing perilaku syirik. Al-muttaquna kados wingi nggih maknane wong sing reksa utawa menjaga sangka status syirik. Dadi wau saele-ele wong mukmin iku wis ngeduwi abbahal manhiyat. Gini ku ngeduwi syirik. Saele-ele wong mukmin wis nglakoni ajallal makmurat iku nglakoni iman. Berarti apapun eleke wong mukmin tetep muttaqun. Iku kelas paling pokok. Napa kelas paling pokok? Paham ya? Yaiku dekne nglakoni a'lal makmurat rupane napa? Iman. Ngeduwi abbahal manhiyat rupane syirik. Mulane teng mriki Budalil mutakin ulama tetap melebokno walau usotan senajan tong mukmin itu tukang napa maksiat piye-piye. Lah anak mutakin ideal sekaruan imtithalul awamir wasinabun nah kan wis kowe ra ngarang lakoni iku ora usah mutakin wis ra ngarang iso nglakoni segala perintah betul segala kata segala itu gue a priori yang janjian nyaur utang nanti tinggal ngaji itu yang manhiyat apa? Manhiyat bodoh itu termasuk wajib dihilangi gue ngalor gitu manhiyat anak kancaku kuyan wong bodoh rasa kefoto nomor gue wa nuru wa ila yuda li as ala masyad ku bodoh lah bodoh digawa ngalor ya dadi mutakenem nggih ngeduwi a'lal manhiyat yen niku syirik wis nglakoni a'lal makmurat ini iku wis apik wis Nah, kok ta'atem itu nganggo takrif sing mukmin. Adil zaman akhir man khulabat ta'atuhu ala ma'asihi. Pokoke ta'ate iku ketoke luwih akeh timbang maksiat. Dise ora ketoke bareng zaman akhir tak terjemah pokoke ketoke ta'ate luwih akeh timbang apa? Maksiat. Lahum tetap kedue kabeh mau te apa wae sauna kang ngersakno sapa ngakeh indarobi mungguhe pangerane wong akeh. Jadi wong apik ku sapa? Wong apik ku ora kok disifati sing ora dosa, tapi sing sadosane disebut lengi-lengi dawuh Abu Bakar As-Siddiq, wong sing penting dadi kekasih pangeran. Engko urusane mbek pangeran gampang. Mergo kowe nek dadi kekasih pangeran, iku nak kowe salah di sepuro, nak apik diwales apik. Jadi hubungane menangan, oh. Kowe wong disayang mertua lho. Nak elek di sepuro, nak bener di lem. Tapi nak kowe ra disenengi, alah dosa. Bener wes salah. Apa mulai salah? Aku mulai salah. Jadi seribet. Kita ada pengalaman, oh. Ya, jadi Jawi Abu Bakar As-Siddiq urusan be Allah sementing disenengi. Engko nak seneng hubungane piye? Nak salah di sepuro, nak apik diapresiasi itu diganjar. Tapi yang jelas ora ana ning Quran takrife wong apik wong sing ora tau salah. Ya tarif wong lurus-lurus iku sing biasane seneng bayang wong apik sing ora tau salah. Ya ora ana ning donya ni ora. Mok nabi tok. Liyo kafiro supaya nglebur sapa Allah andum saking wong akeh asfal lagi ing ele-eleke perilaku. Amilu kang lakoni sapa wong akeh. Wa jalan mal sapa wa taala ing wong akeh ajrum ing ganjarane wong akeh. Diwales bi ahsanil lagi. Lan api-api perkara kanu kang ana sapa akeh ya malu nang lakoni sapa akeh ing lagi. Jadi Imam Suyuti usul asma utelafat aswa wa ahsan iku bimakna sayyi lan maknane sayyi wal hasan lan bimana hasan. Terus ulama itu kadang di bahasane Quran itu ngerti nak itu susah difahami. Misalnya ngeten, dosa sing paling elek di sepuro. Misalnya dosa rentenir atau zina atau mata ini kan dosa paling elek itu di sepuro. Tapi liyane iku ora di sepuro, ayo ribet. Ganjaran sing ditulis mau sing paling apik. Berarti sing apik tok ora ditulis. Kowe tak warai dadi mufassir, tak baleni ya. Kata asfa kan paling elek. Berarti kayak misalnya mangan celeng, itu kan elek banget. Iku di sepuro, tapi mangan tikuse mboten. Ayo ribet to. Salat kan paling apik, ditulis ganjaran. Tapi kok salat sunat gak ditulis. Saya salat fardu kok salat sunat tapi ndi? Berarti sing ditulis fardu. Mergo dipilih sing paling ahsan. Lah nek manane ngono ayo repot.
Imam Suyuti sudah kathik, sudah ada ngene ae. Aswa bi makna sayyi, hasan bi makna. Saya tak warai dadi mufasir. Kuwi ora ora karepe. Ora ulama iku ora cempenak, gak paham yo tenang. Ya kok ora tersiksa iki gimana? Oh iso, jare bangun ana wong goblok wiri ya. Wong kok enake ngono. Lah wali-wali ndonga manis ping husnul khotimah bodoh tenang. Iya, misalnya kiai ini ndonga husnul khotimah ya muqallibal qulub nuwangis. Sing guri-guri tenang. Orang barbar nama. Mangan-mangan you know. Lah ngono ku pangeran seneng mbek bodho ngono wis. Ya bisa pangeran piye wis ngono yo gawean. Umpama af'al tafdhil wa ala babi napa ala af'al tafdhil wa ala babi berarti kan wong sing ditulis elek ku ngamal terburuknya sing diwales apik ngamal terbaik. Nah, padahal amal buruk apapun ya diwales, amal baik apapun ya diwales. Nah ngono ora kudu yang terburuk, ora kudu tidak yang terbaik. Mulane aswa wa ahsan di mana sayyi wal hasan. Dong ya. Dong berterang ora. Asal sinau dhewe ora. Hah? Mulane jare dhewe Mbah Mun, wong alim mbek ora ketara. Wong alim ku nak maknani mesti ping pindho, sing sitok melok salah ben kok wong akeh. Ben ora sok pinter paham. Sing sitok makna wong alim. Mulane kula nak maknani mulai riyen nggo alam, wa dawa alamu dat sing luwih pirsa. Tak baline dat sing pirsa. Mergo nambuk maknane luwih pirsa iku kriminal. Kriminal iku Allah kok dibandingno kowe. Kan tidak imbang. Allah luwih pirsa dibanding sapa misalnya. Dibanding manusa kan. Itu kan keimbangane, napa? Wong kok bandingno Allah ambek. Sehingga ulama-ulama darani a'lam ning gone Allah iku dimakna ali. Allah iku pirsa. Mergo ora usah pembanding. Tetapi umumnya wong maknane alamu luwih pirsa kan daripada goblok nang akeh malah goblok ae. Akhire kiye-kiye wae alamu sing luwih. Tapi itu sebenarnya janggal. Bagaimana mungkin Allah dibandingkan dengan makhluk yang tidak levelnya? Ya kan cara lucu misalnya, bangun lu alim timbang tua kan camah. Lu gak camah gak? Pak Jokowi laptop timbang RT kan camah. Ora imbangan ya, Pak. Allah lu alim timbang makhluk lu, apa kok di timbang? Lu kan pelecehan. Tapi piye alam lu afal tafdil akhirnya kiai aku nak roh kiai fanatik wa alam gak sempir. Soale nak koyo bangun di mana tim pintu. Sekolah pengalaman ngaji bang, gue maknani langsung bener kau alim-alim mode. Lagi maknani keliru, wong kok melok goblok, wong kok melok goblok. Lo kan gak mungkin ya Mansur dibanding no. Bisa contoh gampang dalam keseharian kita. Pak Presiden top di Bang RT, itu kalimat muji apa boleh dia? Wah menunggu alim dibanding tuh. Orang sih ngomong no tak penjara ya. Kan gak kelas ya. Kenapa? Gak kelas. Oh orang itu boleh dibandingkan itu kelas nah, misalnya, wah aku berdua F1 buan dibanding becak. Oh F1 reso dibanding becak meneh Allah Taala kok banding nok makhluk. Allah luwih pirsa timbang makhluk itu gumeman kok ngono. Iki barokah dorar roh ngono ya tenang ya. Mulane kok mbok ora roh yo santai ora ngrasa salah yo santai. Ana sing tersiksa ngomong. Ana gak? Mbok nak bar iki lho bar ngaji. Gak sedurunge. Apa? Ya tenang ya. Jadi santai. Lah dewe bangun niku enak dadi wong goblok ya. Swarga semelok. Dene swarga ya. Ora dijak jare kiye kok iso nyapa. Muga-muga sing bodho tetep bodho ya kersane ayo rame-rame. Tapi bodho sing berperadaban. Ya dadi eling-eling ben sampean latihan susahe dadi mufassir, gawe susahe dadi mufassir. Maka ora ana fi'il ning gone masjid. Kulo kan seneng sinau sorob, sinau ora men sinau piye dah sing wajah kiai seribet kan. Kiai sapa ana sing takok ngono malah itu kiai yang kayak apa sing delok iku. Kiai takok
pengajian di sini, tiga itu sopo. Tiga itu situ ajak bojone bendere, duwe urunan ae mbok biaya tiket telu. Lafat-lafat sing ngene iku kados ahsan bi makna hasan, aswa bi makna napa? Sayyid. Peradaban-peradaban gitu harus kita jaga. Piye bab sulasi masjid. Iku senajan ana faedah sing mutoridah utawa kasratul istimal. Tetep ana ora kasratul istimal tapi fi fardihi utawa fi ajzaihi mustamal terpakai. Misalnya ngene. Allah Ta'ala itu kan saling membunuh, paham ya, atau saling perang. Musyarakah. Mane Nabi itu sering muqatalah tapi tidak tahu kotul. Mergo perang, di mana-mana perang itu wong kafir nggo pedang, janjian ning Badar lan ning Uhud. Iku jenenge muqatalah. Ora kok ana wong turu di pateni. Itu tidak muqatalah. Sehingga para nabi itu ada sejarahnya perang, lalu rasa sepihak sampai janjian. Perang ono tanker ya, tank perang kok tank janji. Dan tempatnya ditentukan di Uhud. Makanya mau'iduna yaumul badrin ya Muhammad, mau'iduna yaumul Uhudin. Si perang dhisik iku di peradaban ora tilep-tilepan. Sehingga Saharatul Firaun ku pinter. Dene ape adu kekuatan sihir yang muni mau'idukum yaumuz zina. Ya nanti harus di tempat umum. Wa ayyuh saron nasu duha. Dekne di kepentingan air raksa itu iso reaksi pas panas. Jadi cara was iku mendung ya pusing dong. Tapi Nabi Musa enggak masalah, yang jelas itu fair. Tapi misalnya lafadz qatala dzoroba saling pukul ya. Qatala saling mateni itu saling perang, dzoroba saling pukul. Tapi nak safar musafir ya wong lunga ngono wae, ora saling wazan fa'ala bi ma'nal mujarrad itu sedikit, tapi untuk lafadz safar semuanya bi ma'nal mujarrad. Yo kira tau mikir musafir wazane ya pancen ora bakat alim. Lho musafir wazan fa'ala yufailu. Safaro iku wong sitok ta musyarakah? Sitok dan semuanya wong sitok. Mulane kok jodarani terus gak mustakmal, ning lafadz musafir sing mustakmal ya mau ikut tok. Gimana? Mujarrad. Tapi fa'ala bi ma'nal mujarrad itu jarang, tapi ning lafadz safaro mesti ngono. Jadi wong nek wis ngaji terus pinter iku yo pinter tenan. Terus wong bodho. Wah, ala iku mesti musyarakah. Lah mesti musyarakah iku bangsa ya mau iya ilmune sakmono gak panas. Ya itu kalian Allah luwih pirsa timbang makhluke. Awak dhewe ku ape nyalahno ya ndek niku ngomong ngono iku nyuwangsane wis stop. Dan ilmune wis mok sakmono. Wong niate cara pangeran nisab ya ora mentolo. Wong bene ngomong ngono iku niate ya muji pangeran. Cuma ilmune ya tuke tok. Carane. Tapi bareng wis diterangno. Oleh gak wong ngomong Pak Jokowi, Pak Presiden duwe top dibanding RT oleh gak? Yo oleh Presiden dibandingno RT. Lah saiki Allah dibandingno makhluk. Iya lagi. Misale, tapi cara aku ora perlu nganti ngene iki keruweten, apa? Keruweten. Wong kiai-kiai cilik salam tembak untuk 20.000 ya pokoknya. Mbok kon mikir nanti kok ngono kejelimet. Kalau kok swarga ya swarga dek-dekane kok mbok kon mikir sementeran kok. Sementeran. Iki kiai-kiai sing dihormati, sing dicucu, mbok yo ilmune diperbarui. Pertama kowe barang hambal. Lha dakwah kok ditatakno panggung. Disebut Sohibul Fadi. Ucap mobil khusus mas. Seribet, ucap engkang kulo teko fatwa nih, iya fatwa nih salah. Jadi eling-eling ya, jadi ngaji itu, mengenai kalau tak tiru bangun, benar-benar angger lafat kok terkenal, itu di mana? Gue iling-ilingan orang sok pinter, tapi ya tetap engkau makna ala hasil wong alim. Lan jare mbakmu, aku lho gak ngurungokno ngaji wong separuh halaman ngerti ku ngalim tenan.
Mereka misalnya bawa tahu alam zat sing luwih pirsa, ya berarti alime sakmene kan berarti. Tapi nak ngene zat sing luwih pirsa terus balene zat sing pirsa berarti yo. Dadi antara wong alim ku ketara. Bisa. Ya kok sing mana ki Mansur. Wawa alimun berarti mikir. Mesti mikir hakimun alim apa alimun hakim. Gayane mandek. Maksudnya iku yo antar wong ngerti iku kan iku maksudnya antar wong semaan kan ngerti. Iku masalah, no? Masalah. Tapi nak wong ora ngerti kan lafaz itu kan terkenal, justru nyongkone itu gak salah. Kemudian ke Mekah kan ngoten Mas Afif. Imam Masjid Haram ono kaidah, yang depan itu 7 hafid. Di belakang Imam Masjid Haram itu yang 7 itu hafid. Itu aturan mainnya, kena sampean kapan-kapan ditunjuk jadi Imam Masjid Haram. Ya iso wae kan. Mau ora bareng apa mukhal. Misalnya pandemi kabeh ora ono sing nekat ngimami kecuali contohnya ngono, seleksi wae pandemi kan gak ono sing wani. Sing wani kowe. Iku aturan mainnya ngene Mas. Kalau imamnya itu ragu, itu gak boleh teruskan ya Mas. Nah pas mandek itu sing guri langsung paham diterus. Misalnya kok karena kalau dia memaksakan menyebut itu malah ruwet. Ruwet Mas, misalnya kalimat salimun hakim terus sing sitok semua hakimun alim notone kan angel. Bener-bener. Kayak hafid amatir sing latihan khataman. Inna rabbaka hakimun alim. Murid apa santri makmume ra trimo alimun hakim. Dari imam hakimun. Akhirnya keterucut, "Cek moco." Pas salat yo. Pas salat. Bareng diwoco batak-batak wis sadar lho bener ah. Lagi sadar lah ikut tarawih. Nah, makanya etikanya jelas. Nak mamang iya. Ya kaya ini surat Yusuf misalnya. Falam madhabu walam madhabu berapa kali? Mau itu fa. Ini aslinya yang meluntir akan. Wahai jami'ul ladena mukhdorun cik khomi. Akhirnya sugri wah. Gak barbar. Balik. Pemenang dah samsu kuwirat. Waidan nuju balik nih. Nah, itu nak mamang itu mandek kae. Lah pas mandek itu gimana tersingguri itu? Nyaho. Ini ngerti kan pada apale. Daripada diterusno meksa buletnya malah ruwet. Jadi itu kan ya tak warai carane bingung. Jadi bingung ya buta cara. Ya dadi nak mamang iku mandek man relatif apa? Ya relatif itu kan terkendali kan daripada kadung mbok sebut lafate ruwet. Wong anin alladzi hum fi mukhtalifun ono sing maca khalifun mergo ruwet. Mergo lafat-lafat sing cerita tentang kiamat iku rata-rata ya khalifun. Ning juz amma iku dadi wong malane salah ngono loro. Ana salah keren, salah bawaan hafid. Iku keren. Apalane akeh terus sering salah iku ya keren. Lha boten niku keren ten. Kula kan sebagai penyemak kan misalnya ini juz 1 kan wakula minha pakai wawu. Sing ning juz 8 fakula. Sing sitok haitsu situ, sing sitok min haitsu situ. Iku antar hafid ku nak hafid ku mesti ngerti. Tapi nak hafid orderan itu butuhnya cepet ya ora. Iku pemain dunia. Gak ada misalnya ke dalil, hafid itu mesti mama. Kayak bodoh-bodoh cerita Nabi Musa sing sitok wa iftira lahum muskunu. Ano sing wa ida. Nah itu kan malane terus mufassir sing mempercayai lafaz itu yo dinyek ambek mufassir sing ora pati percaya lafaz. Alasane nganti ono muradife, berarti lafaz itu tidak mengikat. Buktine ono muradif. Tapi jari mufassir sing percaya lafaz nganti dipilih Allah itu ada nukta. Enggak rasanya jadi mufassir, rasanya jadi mustamek dok, no? Misalnya gini, akala itu makan. Saya ki wong mangan saupo salate batal ora? Batal. Wes oke. Untuk membatalkan salat mangan saupo itu diarani. Saya ki ning bab cung nak ana tamu keimangan, terus mbok kei saupo. Itu wes kecelok ngekeki pangan tamu to. Dereng kan? Sama-sama aklu. Ya ora ini nek. Oh, nak mubalik kalmune ra kok. Orang ngangkat, orang ngangkat. Mubalik wae jajeni swarga wis.
aklun itu mangan. Misalnya watab tulus sholatu bil akli, itu cukup saupo. Saya misalnya akrimid doifa bil akli. Iku so jenenge mangan saupo yo, mangan. Sama-sama aklun, tapi ada proporsi. Kok ngene, wong ku bangir wong Jawa tak ganti sapi. Iki Pak Toha paling memu balik tak ganti. Kan wong iso ngukur. Mulane ora usah drengki wong alim-alim nang Toha dipuji ora usah. Alim memu balik ku ndak sapi. Ora usah didrengkeni. Ya wong desa wong ku sugih wong desa iki sapi. Nah, saiki Nabi Adam harus diulang. Mergo nak akala iku mangan, tak balene akala iku mangan. Engko nang bukane Nabi Adam mung gablek. Iku mangan Syajaratul Khuldi tanduk. Sawar. Padahal Nabi Adam orang soleh sing perasaane halus ketika pelanggaran modene zakomi. Jadi mangan wis gak nyaman, mergo ngrasa iku lara. Tapi ora rasane iku penasaran. Ya wis nafsu roh rasane iku kesampaian iku jenenge zako. Akhirnya ulama ijma Adam ya salah tapi mau sidik. Ya iku kombinasi akala ben apa? Zako nak ngono akala ning bab Nabi Adam di mana? Tapi zako iso darene akala buktine wis batalo salat. Iku termasuk balaghae Quran harus diulang. Balag radok. Mereka gak penting cerita itu serap penting. Kalau gue pidato gak penting ya. Masa pembahasan kalau berlaku. Lah iya maka gak usah ngono. Nah, makanya terus mufassir sing terikat lafaz itu juga dikritik. Jangan-jangan ada muradifnya di ayat yang kayak cerita Nabi Musa kan falamma ataha falamma jaa kan diulang beberapa kali. Ono sing dikok apa sebutnya kan aujazwatim minan nar terus la ali atiku minha bikobasin. Nah orang akan tahu kobas itu apa, jazwa itu apa, terus ata itu apa, jaa itu apa. Ada momentum di mana itu jaa, ono momentum di mana itu ata, ini pegunungan. Coba rasanya jadi mufassir ini bahasa Arab itu ata itu, sampai jaa itu beda. Misalnya ata itu maji usai biusrin, nak jaa itu rodok bita abin, ono aturan. Jadi misalnya wong kok teko rodok numpang kangelan itu jaa, gampang ata itu ono aturan. Lah, ya kan angkat aja, balik keruwetan, oh, keruwetan. Nah, itu mufassir itu mufradatul kalimat itu dibicarakan jaa itu datang yang begini, kalau ata itu begini. Nah, sebagai penjelas bahwa yang ngalami ata, yang ngalami jaa itu diulang. Paham gitu? Terus bahasa Arab ini bahasa yang paling komplit. Mereka wong ngerti duduk masalah. Mulane kados wingi kalau ngaji dawuh Sayyidina Ali, angin itu serasa dikendalekno. Wong Allah sing ngendalekno wae ngistilahno birihin sorsorin atiyah ku balelo sampai kata ata yaktu utuwa. Jare pangeran sing ngendalekno angin wae, angin itu wis balelo ora nurut. Wis angine ora nurut di kombinasekno mbek banyu sing diistilahno Allah inna lamma taghal ma tagha iku lajuk. Banyu nak normal itu dikendalekno Allah. Tertib hujan ya tertib, banjir ning kanal tertib. Tapi Allah istilahno piyambak. Ketika aku penyiksa kaum Nabi Nuh iku banyu tak baro lajuk. Dadi awur-awur. Bisa bayangno. Wong kecemplung ning banyu sing ngawur. Dadi banyune pas dipremakno apa? Dipremakno. Wis gak ben nabuk ikan. Mau pengelep-ngelep ya. Mergo disebut apa? Tokoh maknane. Jadi wong iku nak ngalim tafsir nanti ngerti. Kaya apa? Wong lho kowe disesuk preman Allah preman gua ka mabuk. Wis gak diperadaban. Lah banyu dikei hak Togo. Wis arep-arep nyuwun. Mboten kagak etika tiga bebas. Rusak Togo. Sementara nak tertib wa im min syai'in illa indana khazain wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Itu kondisi normal. Semuanya ditakar diukur. Daerah iki tak kei udan sakmene, daerah iki bi qadarin ma'lum. Iku ya tertib.
Tapi ning bab penyiksaan itu banyu dikekak hak Allah. Terus ki ngawur. Tuntas kan apa? Mulane kula wingi matur. Banyu itu dasar telah, nak terpola itu seneng. Itu contoh gampang mau main selancar. Ombak sing dasate ngono, tapi polane jelas. Iku malah seneng pemain selancar. Mergo polane jelas. Saiki ana banyu sawangane tenang, tapi togo. Wah ya ibu renang dulu cucu kuwilang. Wong dene ra minat kok gawe renang. Barang kowe wambles ning dasar teko meneh. Lha iku togo. Iku min balaghatil Quran iku sesuatu disifati kaya sifate iku. Ketika kaum Nabi Nuh disiksa air sing tohor disebut inna lama tohor. Itu hebatnya Sayyidina Ali. Beliau keahliannya itu jadi orang banyu sedasat koyok zaman Nabi Nuh. Mergo diistilahno tohor. Jadi pangeran meskipun semuanya diurus pangeran, tapi pangeran istilahno wis sakar. Kena ape tohor sakar. Jadi banyune tohor, angin Atiyah aku balik. Kerja sama wong balelo mbek wong tohor. Akhirnya wis ra duwe peradaban, ana anake Nabi Nuh, anake Nabi wis ra duwe peradaban, lagi tohor. Cara kode akhlak yo. Kuna. Maban. Ya pas iku ra akhlak apa? Akhlak. Lah kuwi nak nganti ngalim ngene iki. Sate saram balik rasa ngono. Sajane ngalim Quran nganti ngene iku ben roh jami'u kalami subhanahu wa ta'ala. Lagi roh bedane kualitas dawuhe Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sak pinter-pintere ahli tarikh ya Mansur mau nulis ma'in muhrik, air yang menenggelamkan. Dene ora duwe sensitif urusan lughat balagh. Quran ora cerita muhrik, cerita mau cerita napa? Jadi togo tok maknane lajut itu ora terkendali ku gak tertib. Ning dinggon barang sing rusak itu karena polanya tidak tertib. Disebut togo. Terus niku lho innaqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Jadi kan mulane kiai-kiai saiki kudu bahagia, haram gak bahagia. Mergo nek kowe ora bahagia ngowah-ngowah, bar ngetok wit gedhe mesti darani kesambat. Soalnya wit gede gue patok masjid, mulane padahal ngowah-ngowah itu perkara utangnya akeh. Ya ana kiai utangnya akeh, bariku ngetok wit gede ning kuburan dienggo masjid. Kan terus ngowah-ngowah. Ngowah-ngowah terus ngomong dhewe, nyongkone wong mesti kena. Sambut. Maksudnya kesambet kredit iku. Lah iku nak si bingung kudu dijelasno ya ben ora apa? Ben salah paham. Mari fitnah itu jumpa pers bahwa saya bingung gak ada hubungannya ngetok kayu tapi mergo kredit itu jatuh itu juga penjelasan udah gue meteni timbang wit gede. Jadi nabi-nabi di sini ngekei penjelasan mergo ketika kaum memuni innaqulu ila ataraka ba'du aliyatina bisu. Terus nabi-nabi menikola ini usidu wa asyhadu anni bari umat isu. Umpama aku duwe masalah tenan iku mergo kersane Allah, ora perkara kalah mbek Lah era Nabi Muhammad yo ngalami hal yang sama yaiku diteror. Muhammad kena misoi Lata Uzza, engko kowe kena akibat buruk. Iku maknane apa? Wa yukhawifunaka billadzina min duni. Wis dong yo. Dadi wa yukhawifunaka maknane ngono. Lah bila dina ya terserah, nak era asnam yo asnam, nak era demit yo demit, kredit yo masuk dari masuk hasilnya bojo masuk ring bocah kok ora bener kabeh yang menakutkan ya sakjane tafsir diwaca ngene gampang ya, dadi pinter. Gampang to nek tak wacana. Gampang. Nah, ya ngono to ra iso tafsir gampang tafsir. Nek ngenteni ana sing macakno. Ana sing mikir sekarek nom. Sinau dhewe bumi. Wa man tesapane wong yudilu nyesatna sapa Allah pamalahu mongkorane kediman min hadin sing nunjukno. Jadi siapapun yang disesatna Allah terus ra bakal ana sing iso nunjukno. Ngono iku ora usah mlebokno ati
Terus nak ngono terus piye? Wong kersa-kersane Allah kok disiksa goblok ya wis nunjukno tamamu qudratihi ta'ala bahwa Allah itu kudrohe sempurna sehingga ketika Allah menghendaki tidak ada yang bisa melawan. Kowe ora usah kan protes kafir. Allah la yasalu amma yaf'al wa hum la yasalun. Kadang-kadang tiang-tiang berpikir kalau Allah yang menyesatkan kenapa Allah nyiksa? Ya kaya kowe gawe omah itu mbok gawe WC atau mbok kamar tamu terserah kowe sing di tanah kowe. Nah ki bosone diwalek omah sing di kamar tamu saiki dadi WC. Ya wis. Ya bebas kok kowe dikambi apik ra mbok nggo sing elek malah. Ya terserah kowe kowe sing. Nek men ganti yo ganti, men ra kanggo kabeh ora kanggo kabeh. Mane Dewi Imam Ghazali sing darani zalim ku nganggo wong liya. Lah donya kabeh wae apa itu zalime ning ndi wong. Ya daripada nerangno tauhid kowe bulet-bulet. Suwen apa? Rai-rai kowe terangno kangelan kan. Sing darani zalim atasarruf fi milkil ghairi, kamu menggunakan sesuatu yang milik orang sak donya wae Allah kabeh. Zalime ning. Dadi Allah gawe kowe mubalek terus gak payu blas iku yo gak dolim lah. Nanti kuwere ya ora cuma sakit. Wae pandemi sklenger malah. Enggak payu nah tenang. Butuh ana payu ta ora? Wes payu nah. Wes payu. Wes boleh. Dalam wes boleh kurang persen. Agak pirang persen sampun. Pirang persen itu. Oh, wah, 30. Ya, jadi wa yukhawifunaka billahi. Ya tak warai ya boy hubungan be Allah taala, hubungan tauhid wa taslim kabeh kersane. Biar usah mikir macam-macam. Jadi misalnya wa mayyidillah fa malagunat Allah al-qawi. Allah an-nafid amruh. Allah itu zat sing an-nafidhi amruh sing dikersakno mesti tumus, mesti terjadi. Sehingga ketika Allah ngersakno idlal, ya mesti fama lahu min. Kalau Allah ngersakno menyesatkan tidak ada bisa memberi petunjuk. Atau sebaliknya, nah Allah ngersakno kita untuk petunjuk yang enggak ada yang bisa menyesatkan. Mari kira usah wedi urip ning Amerika, ning Eropa. Nek anjen entuk hidayat urip ning diwe untuk hidayat. Nek ora hidayat pinggire masjid lho adzan bising. Roh adzan jadi problem. Ramen. Tapi nak untuk hidayat itu ning Amerika ku nangis mergo ora krungu. Padahal zaman ning kampung krungu adzan masalah. Lha kula sering diceritani tiyang-tiyang Korea sing kerja ning Korea. Kula riyen Gus nak mbek kiai rapati seneng. Bareng teng Korea iku seneng. Jadi panggonan yo ribet. Ya kan kiai nak terlalu semangat kiai kan ribet ya kegiatannya. Mulai sponsor bersih masjid ibadah, hormat kiai ibadah itu kan yo ribet. Wong ora kok berpikir awake dhewe. Sing kiai terlalu semangat. Mulane kan Nabi agama iku semangat teman-teman sakit tanggamu kan ribet. Sampai dijak kegiatan. Masjid jak ngresiki baru ku salat bunyi istighosa, baru ni salat bunyi. Ribet kan? Tapi Mister Fuan terus. Akhirnya muangkel. Tapi bareng ning Korea ora krungu Allah, ora krungu istighosa dekne kangen. Dadi wong yo ngekeki jeda wong urip bareng. Mulane bener kan Nabi ana wong desa ingin eling wedhuse eling ontane. Sing muat wong jan wong alim hafal Quran eling Qurane. Dijak maca Quran suwi malah eling wedhuse. Cara muat iku munafik wong diwacana Quran kok eling. Tapi bareng lapor Nabi ternyata Nabi ku bela sing eling wedhus. Oh, makome eling wedhus kok kon eling Quran. Yo kan eling wedhus kok makome wedhus. Kowe ngene iki makome ngaji yo ngalekno masalah kon paham. Yo ora usah pokoke masih beres pokoke penting lali masalah. Kok kon paham? Itu target yang berlebih. Ngurai-rai menghindari masalah itu kon paham. Bocah kok. Bugale Rabi Nabi sederhana teori ini. Rabi kok yakhudul basar wa asanu. Pokoke baru kayak Rabi kira zina wis apik kok bayang non riman. Akhlake apik. Hafid. Wah, aneh-aneh. Wah, semua wong lanang kok kurang ajar tenan. Bolane bojo sing kontak, apian hafi itu mbahmu.
Cek sengaja. Hari itu sombong gak diselirani sombong. Sombong. Wong ruwet wis salat maghrib. Nabi sing wong paling top nak ngajari umate wis wae alhamdulillah basor. Ora ono nek hadis rabi ngene-ngene ribet. Ketika Nabi ngekei pilihan papat itu terakhir fasbar bidzati sing dikantari buat jatak wis omong ae. Ribet ae. Wis ngandel aku ya dadi ngaji wis sing tenanan. Senajan to ora paham, senajan to ora paham, sing tenanan. Sangane lu ngadoh. Perjalanan 3 jam aja. Sebelum do majelis turu. Gunanya itu perjalanan tuh jam lu tidur. Cara bangun itu ngaji ya, jegeman niat memaham, cuman gel. Wa man tisabane yakin nunjukno sapa Allah fa malahu mungko ora ono iku man minudilin sing nyesatno padha ketika Allah ngersakno yudlil enggak ada yang bisa memberi hidayat waliane ketika Allah ngersakno ngeke hidayat enggak ada yang bisa menyesatkan alesana torano sapa Allah bi azizin dat sing menangan ghalibin dat sing menangan ala ambi ngatasé keputusane Allah dinti komen terdat sing duweni penyiksaan min a'dai sing pira-pira musuh Allah jawabe napa kala berarti Allah aziz wae nafine buang napa berarti Allah aziz wae cukup lho wae bala be dijawabin nafsi terus dadi mus jadi misalnya contoh yang terkenal ini alisa Allah kamil hakim bala berarti Allah itu cara dijawab na'am kafir nah dijawab na'am berarti bener Allah itu laisa yo kafir dijawab bala ya boleh leng-leng ya boleh nak bala itu menjawab nafi terus nafi ini itu hilang ya misalnya kita takoi alastum bi alimin jawabnya itu bala ben keren oh walain sa'altahum walain telam kulamu kosamin tam kosam nah cara yang kitab-kitab nahwu jenenge tautiatun lil kosam maksudnya wawahi la in sa'altahum agar lam-lam ngono lamu kesame nomor ayat tauti ahlil qasam hakikate wallahi la in sa'alta lamun takok sira Muhammad ing kufar Makkah zaman iku misale mbok takoki man khalaqas samawat man te sapa iku khalaqa gawe sapa man as-samawati ing boro langit wal ardo lan bumi la yaqulunna yektine iku ana kang jeng rene jeng sapa kang sing warga sapa wala in sa'alta lan nalikane takok sira hum ing kufar utawa kufar Makkah la mukosam mante sapa iku khalaqa gawe sapa man as-samawati ing boro langit wal ardo lan gawe ing bumi la yaqulu nek ini bakal ngucap to jawab sapa kufar Makkah Allah uta kabeh sing gawe iku dados dakwah teng Mekah yo enak yo ora enake iku mereka sudah di keyakinan dasar sing hakikate pangeran Allah tapi ora enake wong muni Allah kok tasrek tetap mensekutukan Allah. Nah ning Jawa repote iku zaman iku apa wae ra roh. Tapi nak sing darani sayang widi ya rodok lumayan. Rodok napa? Rodok lumayan. Dadi yen resikone dakwah iku nak sing roh Allah engko ya nyatane tasrek napa? Engko ateis Allah wae ra roh. Ya ribet. Napa? Ribet. Mergo iki kan ceritane Allah wong kafir Mekah iku percaya syirik, tapi nak ditakoki la yaquluna. Wis kaya ning peradaban cara takok wong apik sapa kiai, tapi nek kon anut ya emoh. Ribet kan? Yes ngono iku dunya iki sono paradok. Mulane wala ini sa'altakum man khalaqas samawati wal arda la yaquluna. Kula ngucap sira Muhammad afara itu menonton ngerti sira kabeh. Akhbiruni ma ing perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillah sing liyane Allah ya asnamit kisi boro-boro berhala. Saya ceritano, mesti logikane ngene. Wong-wong sing mbok sembah liyane Allah utawa barang-barang sing mbok sembah liyane Allah. Kemudian maknane pembindo, kadang kasusnya iku wong kayak orang-orang yang nyembah Isa, kadang kasusnya iku berhala, tidak orang. Makanya ma di sini itu bisa ma liwiril akil, bisa ma itu akil. Kayak tadi wa yukhawwifunaka bil ladzina, padahal di sini itu asna.
Nanti kalau bolak-balik matur ngaji Quran, itu coba bayangno koyo mainstream neng nahwu, nak mainstream neng nahwu alladzina ra wong. Koyo mesti hurul akil. Tapi nang Quran ora kabeh ora mesti. Yo tukang Joko kuburan neng Wali Songo tak konfirmasi kan kata sing kanca kula. Kula nganti niteni. Wong ziarah wali mergo seneng wali, wene mesti setengah jam, mergo mapan. Iki alim setengah jam. Wong bingung sedina. Dene ngene bingung dipegat bojone apa bingung utang, apa bingung buron. Iku beda-beda gayane. Lha iku dekne tak kon kramal bener kabeh. Nak rong dino biasane utange sakmene wis. Rong minggu. Rai ngene diusir bojone gak rai utang. Ngerti kabeh. Teori seneng wali yo macam-macam. Ono sing seneng wali tenan, itu berarti belajar sira ya napa? Prilakune Wali Songo piye kebene. Ono seneng gawe rombongan mergo untuk selisih. Macam-macam. Ini semua ngakeh. Kowe ora kena mbok salahno ngomong. Akeh. Kowe suudon terus. Terus nudon goblok zaman akhir. Eling-eling. Suudon. Suudon teman-teman goblok. Yang ziarah Wali Songo nanti setahun ping 4 ini maksudnya ada apa kan? Tapi kesudon haram ya. Khusnudon goblok ya beraro. Ngamuk anem lo mareni. Ilmu ditoto lagi ngamuk etok ya. Lah kok Imam Suyuti ning kene nyontokno tasriku bil asnam, padahal orang-orang Nazaret, orang-orang tertentu tasrik kira bil asnam. Tapi misalnya mbak Nabi Isa, paham ya? Ya anak terus misalnya tafsir mengikat, tafsir kabeh ku asnam, jelas teng tafsir Suyuti. Kabeh tafsir ku nganggone asnam. Ini tafsirnya jelas goblokmu lho sing ra jelas. Ora ngono carane maca tafsir ora. Ora ngono iku. Mulane kula nu pengagum Sayyid Abi Bakar Sato sing ngarani Anatul Talibin. Iku tiap muin mesti ndekne gawe contoh tenanan, muin gawe contoh tenanan ai musawwarun dalika bikaza. Iku mau taswir tok, tapi ora hasr. Itu bolan bali. Iku mau taswir tok ora hasr. Misale di angka ana kada. Taswirun ditilkal mas'alah lal hasru bidzalik. Mesti di bulan. Jadi ora tau sinawi anak tenanan, jadi ora bedane kan. Ya kayak mau loh, misalnya mau lo sing Arab loh. Mimang kadzaba ala wa binisbati syarik wal walad. Ilah itu mendustakan Allah, termasuk mendustakan apa? Wasfuka waha bimala salah. Saiki kowe nyifati Allah dengan sesuatu yang salah, itu termasuk takdzib ala Allah ndak? Takdzib, tapi ning kene mau dicontohno binisbati syarik wal walad, padahal nyifati Allah sing la yaliku bihi ya termasuk kriminal. Tapi kan Imam Suyuti mosok ape ngendikan lengkap jare tafsir ringkasan malah bukan. Mulane musawwarun dalikal kisbu binisbati syarik tapi lal hasru bidzalik. Iku mesti ora kok mungkin, teori iku mesti. Mergo sing darani gorono Allah iso nisbatus syarik, iso nisbatul walad, iso wasfu kawaha bima la yaliku bihi. Kenyifati Allah dengan sesuatu sing la yaliku bihi. Kaya wong Yahudi muni apa? Inna wa faqir wa nahnu ahliya. Iku yo kisbun Allah. Ngocong wae angel temen rango kowe. Malah fokus. Iya tur kusuk tafsir jalan ra kena pegangan ora ngono maksud iku. Ngaji sik aja ngamuk sik. Ruwet. Mungkin sing sinau tenanan. Benro, paham ya? Jadi contoh itu orang hasr, apa? Orang hasr. Suka kan macam mujarubut tuh. Jadi itu Mas Nabi pidato moto donga sirep, ben salah ora konangan. Iku menungso iso sirep pangeran ya ora iso. Kena salah diki. Enak. Sirep. Wong digoblokno kabeh terus. Nah oleh, tapi muga di sepuro. Kan ono dongane sampai tukune akeh pengasihan. Pengasihan itu ben disayang apa ben disakeni? Karena kan ono ngadol akeh pengasihan ben disakeni apa disayang? Disakeni. Berarti fakir. Itu fakir ya nang disakeni. Oh, jadi kata asnam berarti buatan mengikat syirik dengan apapun dia tetap syirik. So, sekalipun itu iktimat nganggo ngamal soleh itu ya ora. Ada kitab hikam termasuk kitab sing jeli. Wong iktimat ngamal soleh wae ora oleh kabeh iktimat ning fadhile Allah Subhanahu wa taala.
In aroda lamun ngersakno ingsun sapa Allah bidurin kan ngekeki bahaya misal hal guna ana ta te al asnam niku kasifatu durrihi to kasifatun durrah teng harokate jalan apa kasifatun durrah nggih berarti ngangge tarkil idhofah napa kira asap ae kan dua kasifatu durri kira ae kita napa hal guna kasifatu durri sebagian kira napa hal guna kasifatun durrah. Enak di zaman sejarah kuliah gampang di. Cara kesemaan enak di. Tapi kalau maknanya itu enak kasifatun durrah. Tur hal hunna mumsikatun rahmatahu. Nak kira gitu. Mumsikatun rahmat. Jadi nanti tak kau ora kok bener di mas. Gampang di nak kesemaan. Enak di nak kesemaan. Enak di ya. Enak untuk gila. Ini kok kon belajar sabah. Tapi Imam Suyuti kalau nate mau kalau gak ada kitab Jalalain sing edisi orisinal. Ini memang dari awal itu Iktadar Suyuti. Imam Suyuti dari awal minta dimaklumi. Iktadar itu minta dimaklumi. Sakit jo maknanya zaitun hadirun mani tadar. Minta dimaklumi kalau beliau cara mengharokati Quran itu zigzag. Zigzag itu kadang melok Asim, kadang melok Ibnu Amir. Pokoknya dia ini anut sakar PD. Mestinya kan nggak boleh. Harusnya kalau Masyurah Asim ya Asim terus. Nah, maksudnya enggak. Dia ini itu dua versi makna. Sing cara dia ini kira aku lebih menopang terus dipilih. Enggak nak ini jadi sakar PD. Gue salahnya orang isong. Aku sengarah kok. Nah ribet Imam Suyuti rada ribet aja. Nih babiku rada ribet. Tapi ada beberapa edisi Jalalain yang beliau min awalil amri i'tidar. Saya milih qiraah sing tak anggap maknane iku cara dikne luwih gampang. Karena beberapa tafsir itu akhirnya diharokati persis kehendak Imam Suyuti. Lah saiki jog cetakan modern DKI itu kan Qur'ane nganggo masyhurah. Jadi akhirnya itu aslinya itu nak coro itu masalahnya ini wa fikiroatin bil idhofah jebule sing diwaca wis bil idhofah terus masalahnya apa? malah bingungi coro pinter malah bingungi paham ya Mansur ya? Nah misalnya harokate hal hunna kasifatun durrah terus wa fikiroatin bil idhofah kan dong untuk ilmu loro barang kabeh kasifatu duri wa fikiroatin bil idhofah lha mau ora wis idhofah. Jadi aku angen-angen kok penak goblok itu gak mikir ngono maksudnya dong ya muka diterangno ya jadi kalau itu gak ada kitab Jalalain gak ada kalau anggar kitab Indo gak ada kalau Ikhya itu gak ada cetakan Toha Putra tak sinau nih ya maksudnya orang tua itu kok bibet ngarep omah mubalik gak ada cetakan Toha Putra terus Darul Kutub ilmiah, gak ada cetakan Mesir Darul Hadis Qahirah nih. Terus gak ada cetakan Darul Fikri, terus gak ada Ithaf. Akhir ini kalau betul Ihya zaman tinggi ngawes Basibir sing dimaknani ala napa Basibir. Berarti kalau di pitu. Yo tak sinau nih maksudnya ora gaya-gayanan. Jadi kalau ngerti, mulane ngaji Ihya iku yo lanyah tenan. Naskah iki ngene ora kabeh nuna. Pilihane wong goblok loro, nuna ta ora roh. Bedane itu. Jadi Imam Suyuti rugi nang wa fikiraatin gak ada wong. Idhofah aja ora ya ora kabeh. Hal hunna kasifatun durrahu au hal hunna kasifatu ya jadi qiraah Imam Suyuti itu pilihannya niku sebagian diaplikasikan teng pengharokatan Quran. Tapi edisi sakniki kan tapi ini kan langsung ngomong pakai Quran qiraah masyhur. Tapi cara kula ning zaman akhir apik ngono ben aman gimana daripada maca bulet. Daripada bulet ya sarok. Ya sak unimu langsung pokoke urip. Pokoke napa? Urip. Kinaro dalam ngersakno ingsun sapa Allah bidulen kelan bahaya. Hal guna ana ta utawi alasan buka sifatun iku iso buka durra ing bahayane ikilah durri kira iki ta napa hal guna iku kasifatu durri la ora bakal iso kasifat
Nggih lah ayo ora bakal iso. Saiki pangeran sing mbok anggap pangeran duwe pangeran kepengin gawe madharat kuwe. Apa sing mbok sembah liyane Allah iso menyibak atau ngilangi madharat iku. Aw aradani bi rahmatin to ngersano sapa apa ning ingsun bi rahmatin. Hal hunna ana te asnam iku mumsikatun rahmatah atau mumsikatu rahmati. Misale Allah pengen ngekeki dhuwit kuwe terus berhala kepengin ora. Apa kehendak Allah iso dikalahno mbek sing dikarepno berhala la ora wa fikiraaten lagi bil idhofa bima la iki misale terus kowe nganggo Quran wis idhofa kan malah takok la iya wis idhofa kok Fikiraatin. wa fikiraat kul ngucap sira kabeh hasbi Allah hasbi te kecupaan ingsun ke Allah alaihi ing atase Allah sarasan ya tawakkalu dadi pasrah utawa pasrah sapa mutawakkilun wong sing pasrah kabeh. Ayasiku tekse percaya sapa alwasikun wong sing percaya. Kul ngucap sira Muhammad ya qaumi kaum ingsun ikmalu nglakoni ya sira kabeh alamakane iku ing atase posisi sira kabeh halatikum tegese posisi sira kabeh. Ini satu ingsun amil iku wong sing ngakoni ala halati ing atase posisi ini. Maksudnya kamu punya pilihan silahkan lakukan, saya punya pilihan ya akan saya lakukan. Fasau fata'alamun. Kok akibatnya sopo sing bener rak ketara. Lan kula suwun wong saleh kudu bahagia. Kowe sedhe pilihan saleh jebule ngenes. Sing pilihan fasik bahagia. Cukup mantu wong saleh ra bahagia itu. Sopo nang ngandel kula. Kowe nak salat kudu yakin luwih bahagia timbang sing dugem. Kudu yakin aja salat kok ngenes. Ngono mulane saleh ra wali-wali wong saleh kok ngenes. Ora enak kabeh dadi wong saleh apa-apa haram. Saleh amatir, saleh. Mesti ora ngono goblok. Enak dadi wong jagongan ya seneng mangan terong seneng. Lah wong fasik ku ape senenge kok ngenteni judi, ngentekno duwe wong duwe urung tak entekno sentek. Bangga mek kesolehan iku. Lho kok ngaji ini kan gak entuk apa-apa, suwen. Oh setane stres ya. Yo ora stres ya wong kok seneng pangeran. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah fa hubbul Qur'an hubbun lillah. Oh stres tenan. Wong ora. Lho nak mbek kula biasa setan. Mergo pikirane Gus Bak seneng wajar paham. Iki apa? Iku nek ana profesor setan no. Analisisnya lebih ruwet. Analisisnya lebih ora paham kok. Utangnya ada nak guru kok kuat. Setan iso rapat. Karena analisisnya lebih sulit. Lain aku kalau seneng kan, oh wajar, ya paham, ya ora masalah kan. Ora paham, utangnya akeh kok. Akhirnya setan kebutuhan apa? Oh, iku pelampiasan. Boleh keputusannya apa? Repot. Tapi apapun itu pokoknya cekeli waladina amanu mulane kula nu nak sujud mesti ngoten kalau mereka iso seneng dunya Gusti jenengan ahakku ayyuhab jenengan luwih berhak di seneng itu wong kudu seneng yo dipaksa nganggo akal sekali dipaksa sampai akal maksiat iku entek tapi nek Allah ora bakal kowe ning akhirat ketemu wae Allah ora bedonya sampai amal ora ketemu Allah wa anna ila rabbikal muntaha final dari segala final itu Allah sesuai ra mengenai jari hikam kehilangan apa asal gak kehilangan Allah jadi ya dilatih apa yang bisa ditemukan orang sing ora Allah dan apa yang menjadi hilang ketika orang sudah menemukan Allah. Artinya orang menemukan Allah itu tidak akan kehilangan apapun. Sing kehilangan Allah akan kehilangan semua. Hilang. Jadi orang soleh kok ngenes. Bukan cara kalau kriminal tenan. Orang soleh ngenes itu kriminal. Bahayanya tadi akhirnya ono faroh bil ma'asi seneng ben apa? Ma'asi. Jadi kepinginnya Allah walladzina amanu asyaddu hubban. Orang sekedar hubban tapi asyad. Lha itu sempurna koyo wis seneng tenan iki aku yo. Wong ora paham kok ngaji. Kok jalane ora paham nggo sawi. Ora wis stop. Kok jalane ora paham kok nggowo. Sawi. Kuwi nek ora wong engkek.
Setane setruk yakin. Menurut semaput tuh mau. Mereka jari setane jalalen aku wis wedi apa meneh. Apa meneh wingi jus siji ra khatam dudu jus 3. Padahal iki sawelan kat jus piro? 4. Oh, tambah setruk. Mon info terbaru bahwa setane dono. Terus walladzina amanu asyaddu hubban. Eleng-eleng soal seneng. Mane apa awsaqurul iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Kuat-kuate iman wong nek wis al-hubbu fillah. Mane kancanan kok kula jenengan kancanan tahabba fillah wa tafarraqa. Kowe ngaji be aku iku krana Allah, kepengin paham tafsir. Ojo krono hadun nafsi, ngaji ben sowan hadun nafsi. Wah aneh-aneh. Ngaji yo ngaji aneh-aneh. Dibalik kula ngaji mulang sampean ben kowe loyal be aku, hadun nafsi setan terus. Kowe loyal ora sak penting. Ben ngaji golek didane. Iki jenenge tahabba fillah wa tafarraqa. Billah ngaji golek ya Allah, kowe mulai bisa hormat bojo golek ya Allah. Cuma golek Allah ning kene bahagia.